Shalom Bapak Ibu, puji syukur kunjuk wonten ing ngarsanipun Gusti awit wekdal menika kita sami tasih dipun keparengaken pinanggih wonten ing sak tengah-tengahing kawontenan ingkang saestu binggahaken. Kula Prima saking GKJ Karangglonggong Kebumen. Wekdal menika kita sami badhe ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti ingkang kapendhet saking renungan sadar tanggal 11 April tahun 2026 kanthi jejer ngayom dumateng Gusti. Dene waosan kita wekdal menika kapetik saking kitab Jabur 16 ayat setunggal ingkang mekaten suraosipun. Doalah paduka mugi kersa rumeksa dhateng kawula amargi kawula ngayom dumateng paduka. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti ingkang badhe sesarengan kita raos-raosaken wekdal menika. Bapak Ibu ingkang kinasih, tembung kawula ngayom dumateng paduka menika mujudaken satunggaling pengaken saking juru mazmur bilih Gusti Allah menika dados pangayomanipun. Ing bau sastra tembung ayom sami kalian iyup lan ngaup ingkang gadhahi teges dipun aling-alingi lan dipun awat-awati. Wonten ing mriki juru mazmur ngakeni bilih Gusti Allah menika ingkang ngaling-alingi saking sawernining perkawis ingkang ganggu lan ngawat-awati saking sawernining bebaya. Adhedhasar pengaken ingkang kados mekaten menika juru mazmur masrahaken gesangipun supados dipun reksa dening panjenenganipun. Pangreksanipun Gusti Allah dados pengajeng-ajengipun. Pengaken menika ugi gadhahi konsekuensi. Bilih juru mazmur namung masrahaken dirinipun menika dumateng Gusti Allah, boten dhateng ngasanes. Bapak Ibu ingkang kinasih, ing gesang padintenan asring pengaken lan tumindak kita menika beda, malah kepara bebencengan. Kita ngakeni bilih Bapak Ibu kita menika tiyang sepuh kita. Ananging kita boten purun ngaosi lan nampi panggulawentahipun. Kita ngakeni bilih ingkang mulang kita ing kelas menika guru kita. Ananging kita boten purun ngatosaken piwulangipun. Mekaten ugi ing gesanging kapitadosan kita. Kita ngakeni menawi Gusti menika panuntun kita, pangayoman kita ingkang ngereh gesang kita. Ananging kita asring gesang manut pikajeng kita piyambak, boten maelu dumateng pitedah lan panuntunipun Gusti. Kita lumampah ing margi kita piyambak. Kita mranata gesang kita piyambak boten purun nampi pangreksanipun Gusti. Bapak Ibu ingkang kinasih, kita ngakeni bilih Gusti Allah menika pangayoman kita kados dene pangakenipun juru mazmur. Ananging menapa saestu gesang kita menika cunduk kalian pengaken kita menika. Nalika kita ngadepi perkawis-perkawis sing gesang, bebaya, panggoda lan sanes-sanesipun, menapa kita lajeng ngayom dumateng panjenenganipun utawi malah ngayom dumateng sanesipun. Mugi sabda pangandika wekdal samangke paring penget dumateng kita sami supados tansah ngayom dumateng panjenenganipun. Amin.